saben bengi nyawa aku. Ngenteni kendange muni alang wis muni aku yo gumun kowe iki lho kok bocah cilik ra duwe ngantuk blas to iki gumun aku jamumu ki apa timbangane turu sore-sore niki sindene Pak Dalang Sena Nugroho nggih mung biasane sanggulan sonten niki gandreng ora bayaran dadine lembreng lha kok mung nyumbang ya Mas nang kene iki lha sisan le duwe gawe becik kan nyumbang swara sisan yen memajang amung nganggo janur kuning Mas Danang sing disupetke tembang wae weton gunung Pacitan yo hey Pacitan Sarawe hey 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 sip mantap. Panas udan jatahe Mbak Agnes. Panas udan. Janjine kepiye? Jang esok-esok, jang mepet-mepet. Panas udan udan panas lengaling-aling-aling pengecaping gunung natie wadon nduk ya dek jaman berjuang njur kelingan ya yu anak lanang biye tak opening neng saiki ono ngendi Seri Lewis menang keturutan sing digedek biyen rate janji saiki apa lali
Mas Prawit, monggo katur kuntun.